Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukrulillah ala nikmatillah, la hawla wa la quwata illa billah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa wa rahmatul lil mu'minin. Al-ayah. Ingkang kawula hormati sedaya pengurus takmir Masjid Jelak, ugi sedaya jamaah rutin Masjid Jelak ingkang dipun rahmatipun Allah. Mugi-mugi wonten enjang punika kita sedaya tansah pinaringan rahmatipun Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita saged nglampahi kewajiban wonten sasi Ramadan punika kanthi sak sae-saenipun, kanthi sak sekeca-sekecanipun, sehingga kita sedaya sakmantunipun medal saking sasi Ramadan saestu-estu saged angsal derajat mundhak sedantene, khususipun mundhak ilmunipun ingkang bahasanipun Al-Qur'an. Idza tafassahu fil majalis fafsahu yafsahillahu lakum wa idza qilan syuzu fansuzu yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Saged mundhak ilmune niku berarti tondo bilih kita sedaya mundhak keimanane berarti sedaya napa ingkang kita lampahi gampil angsal ridho saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Amargi ngamal tanpa ilmu niku sami kali wit-witan urip tapi mboten saged kagungan uwoh. Dados Masjid Jelak ingkang sampun damel rutinan tiap mantun subuh wonten sasi Ramadan sekedik-sekedik sareng-sareng belajar ngimut-ngimut malih napa ingkang dados pedoman kita sedaya kagem gesang wonten alam donya punika kersane saestu-estu angsal ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Salajenge nerusaken napa ingkang dek wingi kula bahas terkait ulumul Quran. Kersane kita saestu-estu waget ndadosaken Al-Qur'an ingkang dados mukjizatipun baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam selaku bahasanipun ingkang kula bahas dek wingi wonten pembukaan Al-Qur'an wonten surat Al-Baqarah ten rika bahasae dzalikal kitabu la raiba fi hudal lil muttaqin. Quran saestu-estu dados Alkitab, dados buku pegangan kita sedaya, sehingga kita sedaya saged angsal petunjuk. Sakmantunipun angsal petunjuk kita sedaya mundhak ketakwaan kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Dzalikal kitab la raiba fi, mboten wonten kemamangan ten lebete Alkitab dados saestu-estu pegangan gesang kita wonten alam donya punika. Ugi ngantos binjang kita sowan wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Lajeng dados hudan petunjuk, sakmantunipun angsal petunjuk berarti kita undak dados tiyang ingkang saestu-estu takwa dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kersane tambah mantep malih angsalipun kita
nyepeng Al-Qur'an dados petunjuk kersane kita saged takwa, saestu-estu takwa, berarti kita sedaya kedah paham saestu nggih nggan kedik malih ngimut-ngimut pelajaran kita riyin napa ingkang kita semerapi saking guru-guru kita riyin terkait Al-Qur'an, khususipun amargi Quran niku saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala lan khususipun malih wonten warga Nahdlatul Ulama Al-Qur'an niku mboten angsal disepelekaken ngantos dawuhipun ten Quran la yamassuhu illal mutahharun, mboten angsal nyepeng Al-Qur'an kecuali tiang ingkang kagungan suci. Suci punika suci zahir ugi suci batin. Perkembangan zaman niki model Al-Qur'an niku mboten namung kecetak wonten percetakan ados sing biasane kita waos, ananging samangke mulai wonten ten aplikasi-aplikasi kados ten HP ugi lintu-lintunipun. Perkembangan punika kedah saged kita sikapi pripun carane sing dimaksud la yamassuhu illal mutahharun zaman kekinian, bahasa kados ngoten. Terus nerusaken ingkang dek wingi terkait adab tilawatil Quran, tata krama maos Al-Qur'an amargi bahasanipun ten ulumul Quran. Al-Qur'an huwa kalamullah al-munazzal ala Muhammadin biwasitati Jibril al-Amin al-mabdu bi Fatihatil Kitab al-mukhtatam bin Nas. Kesepakatan ulama niku jelasaken sing dimaksud Al-Qur'an niku dawuhipun Allah. Lah dawuhipun Allah niku ingkang asli, Allah niku laisa kamitslihi syai'. Ten Quran dijelasaken kados ngoten, Gusti Allah niku benten kali makhluk. Dados takallume Gusti Allah niku benten kali makhluk. Sehingga dek wingi kula sebat temurune Al-Qur'an pertama kali saking ngersanipun Al-Qur'an, saking ngersanipun Allah niku diturunaken jumlatan wahidan fi sama'id dunya. Turun ten sama idunya ten Baitul Izzah niku arupi dawuhipun Allah. Lajeng sama idunya berupa Al-Qur'an ingkang kita waos niki dados makhluk, bahasanipun ulama-ulama khususnya mazhab Syafi'i, dados makhluk, dados Al-Qur'an sing kita waos niki bentuk makhluk. Pun boten takallume Allah malih, tapi memang pun dados makhluk ingkang dampingi Kanjeng Nabi Muhammad kersane dados mukjizatipun baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dados bahasa pertama kalamullah. Kalam Allah niku bila takallumin wala kaifiyin wala sautin. Kalame Allah ingkang asli niku tanpa ucapan, tanpa swara, tanpa tata cara. Napa wonten kados ngoten, sering kita sedaya angsal ilmu kados ngoten niku sering, tapi kita sedaya jarang rumaos bilih mantun angsal lewat tata cara saking ngersanipun Allah langsung. Ingkang aget ngrumasi niku biasane tiang-tiang ingkang saestu-estu celak kalian Allah Subhanahu wa taala, ingkang kawastanan angsal karomah, angsal maunah niku. Al-munazzal ala abdihi biwasitatil Jibril al-Amin, kelawan lantaran malaikat Jibril tenriku diawali kali surat Al-Fatihah, diakhiri surat An-Nas. Al-muta'abbad bitilawati, maos Al-Qur'an niku keitung ibadah. Maos Al-Qur'an niku keitung ibadah, sehingga bahasanipun ulama ulumul Quran, ahli-ahli Al-Qur'an mufassir niku dawuh bilih ningali Al-Qur'an niku pun ibadah. Mboten namung maose mawon. Ningaline Al-Qur'an niku ibadah, maose ibadah, sehingga ulama-ulama niku kata ingkang sepakat bilih maos Al-Qur'an kelawan ningali tulisane Al-Qur'an niku ganjarane double dibanding maos Qur'an ala dhahri qalbin.
maos Al-Qur'an ngapalno, ngoten bahasa ngapalno, kelawan apalan niku kalah ganjarane dibanding maos Al-Qur'an kelawan ningali Al-Qur'anipun. Pertama, adab tilawatil Qur'an, yustahabbu al-wudu li qiraatil Qur'an li'annahu afdhalul azkar. Wa qad kana sallallahu alaihi wa alihi wasallam yakrahu ay yadhkarullah illa ala tuhrin. Sunnah pertama maos Al-Qur'an niku kagungan wudu. Mergi Al-Qur'an niku zikiran ingkang paling utama. Terus ingkang kula sebat wau bilih Al-Qur'an niki saking ngersanipun Allah sehingga sesebutan ingkang paling utama, ingkang paling sae kagem tiyang Islam niku maos Al-Qur'an. Sedangkan Al-Qur'an tiyambak wau definisinipun niku kalame Allah. Sehingga wekdal maos Al-Qur'an paling sae kondisine kagungan suci. Saking kagungan suci niki ten madhab Syafi'i jumhur ulama sepakat bilih tiang estri ingkang nembe haid, nembe libur niku diupayaaken mboten maos Al-Qur'an, mboten setoran Al-Qur'an. Niki ingkang paling sae mergi hormat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mboten kagungan suci. Termasuk bahasa lintune malih ten fikih semisal suci maos Al-Qur'an niku sucine tiyang wekdal mlebet ten masjid. Kapan Al-Qur'an dawuhe Allah, masjid niku ndalemipun Allah. Ten fikih dijelasaken ilat kagem tiang estri ingkang boten angsal muktsu fil masjid au ubur fil masjid, netep ten masjid utawa liwat ten masjid niku khawatir khauf nuqtah, khawatir netese geteh head niku zaman riyin. Samantune perkembangan zaman kados sak mangke wonten softtek ingkang tambah lami, tambah canggih, sehingga mboten wonten kekhawatiran geteh niku saged netes. Sejatose ingkang dipermasalahkan ulama-ulama mboten angsale tiyang estri lewat atawin melbet niku mboten netese, tapi kotor jasate secara jasadiah ugi kotor jasate secara ruhaniyah. Niki tiang ingkang kagungan junub niku nggih mboten khawatir kados tiang jaler, mboten dikhawatiraken netes napa-napani. Tapi tetap ulama-ulama khususnya ulama tasawuf niku mboten ngangsali tiang ingkang kagungan junub ngoten niku terus melbeten masjid. Mergi rohaniyaipun kotor. Niki. Dados kedah kita angen-angen melbet daleme Gusti Allah kok keadaan kotor. Niku kados-kados mboten hormat kali Gusti Allah. Sehingga ulama-ulama tasawuf niku mboten ngangsaline sebab ten riku. Cek nemene cek mboten hormati. Mergi tiang non muslim, tiang kafir niku mboten angsal melbet ten masjid. Mergi alasane dereng syahadat lan alasane mboten syahadate ten rika wekdal tiang-tiang ngoten niku nglampahi junub niku nggih dereng nate siram junub. Sehingga ruhaniyae nggih tesih kotor. Nah saking niki wekdal maos Al-Qur'an keadaan sing paling sae niku kedah kagungan suci, kagungan wudu. Sehingga sahabatipun Nabi ingkang dinas melbet surga sakderenge beliau kapundhut niku salah setunggile amergi dawamul wudu'e. Nggih niku sahabat sepindah sing paling terkenal nggih Bilal bin Rabah. Tapi sedaya hampir sedaya sahabat niku rata dawamul wudu.
Kang paling terkenal ten riku niki. Kanjeng Nabi niku paling sengit waqdal ayyuzkarallah illa ala tuhrin. Asma Allah waqdal disebut mboten kagungan suci niku Kanjeng Nabi niku mboten remen. Lah bahasa mboten remen niki menggawe ulama fikih, ulama syariat niku hukum ten atase haram. Bahasa kapan wis gak disenengi berarti ten riko perkawis sing kedah bener-bener ditinggal. Nah, perkawis ingkang bener-bener kedah ditinggal mergo gak disenengi berarti melebihi perkara haram kan ngoten. Niki sehingga menggaipun ulama-ulama sing nyekeli fikih saestu hukum niku sakjatose namung wonten 3, mboten wonten makruh niku mboten wonten. Mergi makruh niku zaman riyin zaman Kanjeng Nabi perkara ingkang ten nginggile hukum haram. Ini. Tapi ngriki-ngriki terus hukum niku wonten gangsal mulai wonten sunnah kali wonten makruh. Kama sabata fil hadis wa tusannul qira'ah fi makanin nadhif wa afdaluhu al masjid. Kesunahan malih maos Al-Qur'an niku ten panggenan sing suci, sing bersih. Panggenan sing suci sing bersih paling utama niku ten masjid. Sehingga wonten rutinan ten jawine dinten Jumat biasanipun masjid-masjid niku mantun subuh terus ngadakaken khatmul Quran. Khususe kapan Ramadan sak mantunipun nglampahi salat tarawih. Niki dados kebiasaan ingkang saestu sae lan sampun berjalan keteriyen ten masjid sak donya niki kados ngoten khususe ten Indonesia. Mesti wonten khatmul Quran ten masjid, mergi masjid niku panggonan ingkang suci ingkang paling utama. Wa kariha qaumun al-qira'ah fil hammam wat-tariq. Kadang-kadang mboten rumangsa mergi nembe eco-ecoe maos Quran, remen-remene maos Quran ngantos wekdal ten lebete jeding ten hammam, ten lebete jeding niku terus kadang nyanyi. Sing kulino nyanyi niku nyanyi, kulino maos Quran terus maos Quran. Lah ten lebete jeding niku makruh hukume maos Al-Qur'an. Termasuk wat-tariq tengah dalan. Lah fenomena sak mangke kadang-kadang terus salat ten tengah dalan, ngadakno acara ten tengah dalan niku sakjatose kirang sae. Kirang sae pripun carane dalan niku tetep dados dalanan, kecuali kapan memang wonten kegiatan sing ten rika diadakaken kalih komunitas warga ingkang panggenane nggih namung wontene ten dalan niki wau. Niki benten malih. Wa yustahabu ayyajlisa mustaqbilan mutakhasyian bisakinatin wa wiqarin muttariqan ra'sahu. Termasuk malih kapan saged lenggah madhep kiblat, khusyuk, anteng, tenang, gada kewibawaan waqdal maos mutrikon ra'sahu. Terus ndiluk mboten tolah-toleh. Ndiluk mboten tolah-toleh niki dados perkawis sing napa nggih kadang-kadang pripun ngoten niku mergi sering dijak omongan kali lintune padahal ten mriki wonten kejelasan malih wa yukrahu aidzan adh-dhahku wal abathu wan nadhru ila ma yulhi. Makruh malih ten mriku maos Al-Qur'an kelawan guyu utawa guyon. Niki nggih mboten angsal, ta kadang darus ngoten niku terus diguyon kali rincang-rincange. Niku nggih mboten sae. Guyon kali rincang-rincange mboten sae, termasuk malih an-nadhru ila mayulhi. Ningali perkawis sing ten rika nyebabno lali maos Qur'ane. Ningali napa ngoten niku terus nyampe lho mau nyampe endi ya niki ngoten niku nggih mboten sae niki mboten sae. Yang paling malih maos Al-Qur'an kedah sesuai kali kaidah tajwid.
Khususnya dek wingi kula bahas terkait imam salat. Imam salat niku sing gotong sah mboten sae sedaya tiyang ingkang tumut jamaah. Sehingga bahasa ten Qurratul Ain tapi Fathul Muin ya. Ten Fathul Muin dijelasaken bilih sah mboten sae makmum niku digotong kali imam. Ngantos ten rika menawi wonten makmum sing mergi kesupen atawin mergi dados masbuk kok ngantos mboten maos Fatihah niku tetep sah. Padahal Kanjeng Nabi dawuh la sholata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. Tiyang ingkang wekdal salat mboten maos Fatihah ugi waosan Fatihah kok klintu kados sing kula jelasaken dek wingi niku salate mboten sah. Sedangkan salat jamaah niku terkhusus. Mergi jamaah mongko ten rika wonten kemurahan-kemurahan termasuk sakjane mboten sah salat gara-gara mboten maos utawa waosane salah kabeh. Dados sah salate amargi jamaah. Sebab niku sing dados imam salat berarti Fatihah kedah saestu-estu leres mboten wonten salai. Lah niki dados penting kagem takmir masjid, takmir musala, kagem milih tiyang ingkang dados imam masjid atawin imam musala. Ananging amargi kahanan kadang-kadang sing wonten tiyang dados imam nggih nikah niku pun sepuh pun mulai grotal gradul kedahe pun digentos kali sing enem, tapi sing enem kadang-kadang boten purun atawin sing sepuh boten sadar nek pun mulai grotal gradul mergi bahasae imam niku ganjarane paling ageng, akhirnya pengen tetep dados imam. Padahal ten hukum ganjaran paling kathah niku pertama muadzin boten imam. Ganjaran sing paling kathah derajate ten masjid niku muadzin. Nomor kali nembe imam. Nomor 3 nembe makmum. Runtutan jamaah makmum pertama niku kedah tiyang ingkang saged gentosi posisi imam. Paham posisi sehingga ten rika ten kados Fathul Qorib ten I'anatut Thalibin niku dijelasaken tiyang ingkang korek bahasai niku layak umum boten angsal dados makmum saking tiyang ummi. Korek niku sing disebut korek tiyang ingkang paham ilmu tajwid waosane pun sae tajwide. Lah ngeten niki boten angsal diimami kali tiyang ingkang waosane grotal gradul. Lah niki dados evaluasi ten Masjid Jelak menawi kok wonten kejadian-kejadian mergi kados wau dalu bakasan wekdal darus pripun carane Masjid Jelak niki dados percontohan kiblate musala-musala wonten dusun Banjaranyar niki. Kiblate termasuk lafat-lafat Bilale ketriyen ingkang diucal kali para sepuh niku tetep dilestarekaken. Wonten ten riki tata carane generasi peneruse niku wonten terus pun diimutno kali Al-Qur'an nika dawuhipun Allah wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afan khafu 'alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Ayo hati-hati wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa. Ayo diati-ati nalika duwe generasi penerus ojo sampai generasi penerus niki wau dados generasi ingkang diafa. Tafsiran saking diafa ulama-ulama niku nafsiri diafuddin wa diaful adab wa diaful aql. Lemah agamane
lemah tata kramane ugi lemah sedayane. Niki dados penting sehingga dek wingi terus dibahas ten grup-grup dikmutaken kados Al-Fatih ten Turki riyen nika lari alit-alit wekdal ten masjid mboten angsal ten riku terus diobrak saking masjid ingkang lari niki ngrencangi tiang sepahe tumut ten masjid. Niki ten Indonesia kathah masjid ingkang ten rika nglarang lari alit, alasane ngrameni. Menawi kita sedaya ingkang sampun nate tindak wonten Mekah Madinah, khususnya ten Madinah, ten Masjid Nabawi. Wekdal imam mulai takbir, mantun takbir maos Fatihah, mulai maos Fatihah, dereng maos surat. Mulai ten riku nyanyian-nyanyian malaikat mulai kepireng ngantos salam. Lari alit-alit pelayon, lari alit-alit mular banter-banteran. Niku sak kata-katai ten Masjid Nabawi. Sak kata-katai. Iki ten rika nggih mboten dinapa-napano khususe malam liburan. Liburan ten rika malam Jumat. Malam Jumat niku lari alit-alit kalit yang sepai dijak dulinane ten masjid. Halaman Masjid Nabawi niku full warga Arab. Full warga Arab ingkang ten rika melekane wonten masjid kersane generasi penerus niku bahasai Kanjeng Nabi wonten salah setunggal dawuh sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yauma la dhilla illa dhilluh. Wonten pitung golongan, pitung kelompok ingkang binjang wekdal dinten boten wonten aup-aupan padang mahsyar kecuali aup-aupan niku diparingi Gusti Allah dateng pitung kelompok niki. Sinten termasuk salah setunggile syabun qalbuhu muta'alliqun bil masajid. Bocah nom ingkang manahe niku kecantol kali masjid. Riyen wekdal jenengan tese alit nom ngoten niku kathah ingkang sare ten masjid, sare ten musala. Tapi kados-kados sak mangkin iki mulai mboten wonten lari ingkang tilem ten masjid ten musala. Niki kedah kita evaluasi sehingga generasi penerus langkung remen wonten warung-warung atawin sejenisipun. Niki dados evaluasi kagem kita. Padahal bahasanipun ten taubah nika innama ya'muru masajidallah man amana billah wal yaumil akhir. Ngeramekno masjid dadosaken generasi penerus ingkang manahe saged kecantol ten masjid niku termasuk jenis tiyang ingkang iman marang Allah Subhanahu wa taala. Niki dados PR dumateng kita sedaya. Masjid ingkang ageng kados mekaten niki bahasanipun Kanjeng Nabi wonten hadis lintune termasuk tondo-tondo kiamat niku ageng-agengan masjid, sae-saenan masjid bil masajid, bangga-banggaan kelawan masjid tapi penghunine kosong. Niki sindiran saking Kanjeng Nabi. Kita persani salat raweh ten masjid pun dimawon sami. Wekdal pertama salat raweh full masjid. Hari kedua full ngantos biasane hari gangsal. Mulai sak mantune niku ke-6 niku mulai susut ngan kedik niki ten masjid pun dimawon. Berarti manahe khususe sing nem-nem niku nggih ngoten niku. Namung mergi anyar-anyaran dugi perkawise akhirnya semangat. Mantun semangat terus mantun niku nggletak ngoten mawon. Niki dados PR kagem kita sedaya. Nah niki pripun carane generasi penerus ngeten niki saged qalbuhu muta'alliqun bil masajid. Atine saged nyantol kali masjid sehingga tetap nggak ada generasi penerus ingkang boten melbeten sindiranipun Allah Subhanahu wa taala di'afan khafu alaihim. Apes imane, apes tata kramane, apes ilmune. Ilmu sing dimaksud ten mriki kali ulama-ulama niku ilmu agama mboten ilmu umum. Ngenal Gusti Allah mboten.
ngenale artis-artis mergi cepengane HP kali lintu-lintune niki dados PR kagem kita sedaya. Lajeng wa yusannu as-sujud inda qiraati ayati sajdah wa yusannu al-istima' li qiraatil Qur'an wa tarkul laghti wal hadis bi huduril qiraah. Disunahaken malih nalika wonten ayat sajdah niku sujud. Nabi ten madhab Syafi'i saged digentosi kelawan maos tasbih ping 3. Kapan saged nggih sujud, kapan boten digentos maos tasbih kados ingkang biasane. Termasuk disunataken malih niku amrih rungu al-istima'. Sama niku ngrungu tapi wekdal ditumutaken wazan istaf'ala niku faedaipun bahasanipun ndedel ten sorof niku. Ndedel niku berarti maksa kersane saged. Saged napa? Lah maknane sing disageti niki wau berarti samaun beristima' saged amrih rungu. Rungu sinten? Awake dhewe. Sing krungu awake dhewe kelawan omongane dhewe kan ngoten. Istima' li qiraatil Qur'an wa tarkil lagzi wal hadis. Yo gak oleh guyon, gak oleh omongan kelawan tiang lintu. Sampai titik. Sampai titik niki bi huduril qiraah. Qala Allah Ta'ala wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Kapan Quran diwaos ayo dirungokno bareng-bareng. Ini dirungokno bareng-bareng. Qala Nawawi wal al-awqat al-mukhtara lil qiraah, waktu-waktu terpilihan kangge maos Quran afdhaluha makana fi shalat. Paling sae niku ten lebete salat. Mergi ten lebete salat niku waktu sing paling sae kagem maos Quran lah niku wau bangsul malih imam salat niku berarti tiyang ingkang paling sae waosan Al-Qur'ane atawin terkait fikih paling sae. Iki mangke dados bahan evaluasi kagem kita sedaya. Mergi nggotong keabsahan lan nggotong dosa mboten dosane sedaya makmum. Niki dados pun gampang-gampang pengin dados imam salat. Pun gampang-gampang pengin dados sekeca dados makmum. Sekeca dados makmum daripada dados imam mergi niku wau. Tapi kadang-kadang mergi napa ego kali lintu-lintune lajeng kados ngoten. Tsummal lail tsummanis fil akhir. Sak lintune ten lebete salat niku ten wekdal bengi lajeng nisful akhir separuh per 3 malam lajeng sing paling sae malih niku ingkang dados kebiasaan ten Masjid Nabawi, Masjidil Haram, khususnya Masjid Nabawi. Ten rika wonten kebiasaan intidharus shalah baina shalah. Ngenteni salat nuju ten salat lintune. Niki termasuk kebiasaan dakbus sholihin bahasanipun. Kebiasaan tiang-tiang soleh zaman riyin. Sahabat-sahabat nggih kados ngoten. Ngenteni salat ngantos salat lintune malih. Ngene bahasa ten riki wahiya bainal maghrib wal isya mahbubah. Maos Quran antara maghrib ngantos isya niku kesunahane luar biasa. Niki dados kebiasaan ten Masjid Nabawi wekdal mantun jamaah salat maghrib lajeng wonten halaqah-halaqah khususnya musim haji. Ten musim haji ten mrika wonten halaqah-halaqah kangge ngucali tiang-tiang ingkang pengin belajar Al-Qur'an mulai maos alif ba ta lajeng maos Quran ngantos ten rika setoran apalan Quran atawin setoran bin nazar yang model sab'ah. Model sab'ah niku wonten ten Masjid Nabawi, ten Masjidil Haram mboten wonten. Masjidil Haram mboten wonten. Wontene ten Masjid Nabawi. Mergi niki ket riyen ket zamane Kanjeng Nabi kados ngoten. Pusat pendidikan niku wonten masjid. Sehingga pelajaran mulai lari alit ngoten niku ngantos tiang paling sepuh belajar Al-Qur'an, belajar tafsir. Biasane kula nggih tumut masalah. Kula tumut kapan wonten syekh ngoten niku ngucal tafsir, mergi dintene khusus ngoten niku kok pas kelersan beliau ngucal, sedhi kula tumut
tumut kajian tafsir beliau ten Masjid Nabawi atau Masjidil Haram. Masjidil Haram biasanipun ten luruse napa niku bab Malik Fahd niku ingkang syekh-syekh ulama tafsir ten riku. Wekdal ten Masjid Nabawi niku mboten mesti panggenane. Tapi sing jelas sedaya wonten. Niki pun dipraktekaken ten riko. Lah kantun mangke ten masjid-masjid Indonesia menawi wonten, tapi ten Indonesia rata-rata ten pondok-pondok. Biasane mantun maghrib ngantos isya niku didamel rutinan Qur'anipun. Nenggo salat nuju salat lintune niku kalih belajar Al-Qur'an maos Al-Qur'an. Niki. Wa yustahabbu at-takbir minad duha ila akhiril Qur'an wa hiya qiraatul makkiyin. Disunahaken malih maos takbir mulai surat ad-duha. Ad-duha wal laili idza saja ma watta'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairul laka minal ula. Ngantos akhire ditutup kelawan Allahu akbar la ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Dilajengaken nembe lajengaken ayat malih ngantos An-Nas niku samantune ayat diwaosaken takbir. Niki sunnah. Terus dek wingi kados kula pas darus pas nyampe niki sing nutup dek wingi nggih kula lampahi kula sukani contoh kados ngoten. Mulai surat Ad-Duha ngantos An-Nas niku wonten takbire sedaya. Lajeng mantun An-Nas dek wingi pun kula sebut afdhalul a'mal ilallah al-hal wal murtahal. Dilanjut niku mantun surat An-Nas lajeng kula terusaken maos Fatihah sak mantune Fatihah sak kaca saking surat Baqarah. Sak mantune sak kaca surat Baqarah nembe ditutup kelawan doa. Doa nembe terus rampung. Lah niki sing paling sae. Pripun niki sampun dados kebiasaan wonten Indonesia khususe kagem tiang-tiang Nahdlatul Ulama. Ingkang paling akhir wa yusannu at-tartil fi qiraatil Qur'an berdasar dawuhipun Allah wa rattilil Qur'ana tartila. Qur'an niku diturunaken kali Gusti Allah kelawan tartil. Pripun carane nalika maos Qur'an niku kelawan tartil sehingga wonten tambahan boten tartil wa yusannu aidzon ten riki napa al-baka mular. Nih, pripun carane angsale maos Quran niku saged mular mergi wonten unsur tadabbur. Fa illam takun nalika yustahabbu al-buka inda qiraatil Quran, disunnahno nangis nalika maos Al-Qur'an. Mergi paham maknane tadabbur niki wau. Wattabaki liman la yaqdir alaihi, lan merdi-merdi nangis. Lan apa kok merdi-merdi nangis? Mergi mboten saged nangis. Mergi mboten saged memahami Qur'ane sehingga disunaken kagem tiang-tiang ingkang kirang paham Al-Qur'an utawa mboten paham maksude Al-Qur'an niku mular mergi mboten saged memahami Al-Qur'an. Kapan saged kados ngoten? Insyaallah maos Qur'ane mangke tartil piyambak niki. Terus penting ten rika mular wekdal maos Quran mboten saged nggih mular mergi mboten sagete sehingga angsale maos Quran secara otomatis melebet ten waosan tartil ingkang dikersakaken kalian Allah Subhanahu wa taala kelawan dawuhipun warattilil Qur'ana tartila. Nawi niki ingkang saged kula sampaiaken mugi-mugi kita sedaya wonten sasi Ramadan niki saged saestu-estu ngamalaken napa ingkang sampun didhawuhaken Kanjeng Nabi nafsiri Al-Qur'an saha ingkang dilampahi kalih ulama-ulama ahlul Qur'an sehingga kita benjang medal wonten sasi Ramadan niki saestu mundhak ilmune, mundhak pemahaman Qur'ane lan angsal derajat tiyang ingkang muttaqin. Mungkin ingkang saged kula sampaiaken hadanallahu wa iyyakum ajmain wal afu minkum wallahu muwaffiq liqawamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.